Halo, Mas Kentut. Promosi. Pun bu, tunggali nasi campur. Tambah sambal. Rawan ni wes entek kan amun. Wes ai kepet. Okey. Nasi campur satu. Okey. Satu ni nasi campur. Nasi campur satu. Okey. Iwae nampu padang presto. Okey, teh panas sekali. Promosi lagi. Bang Kompreto. Nggih, kepala wonten. Kepala. Iki kasih panjang, iki tak dorenge kasih pendek. Enten santen. Sing rawon sampai ketat tuh. Nggih. Nggih. 13 terus apa iki? Nasi campur. Nggih. Teh. 12 B12 pas lawe nggih. Nggih. 13 B12. Nggih, lawe nggih. Siap.